Ojo lali lur, subscribe, like, komen, share, matur suwun. Bocah-bocah, ayo tuku jajan kene. Awakmu tuku apa ora? Aku ora nduwe duit. Awakmu ora nduwe duit pisan. Duwe lah, corona ora tuku. Awan-awan ora nek corona, corona iku metune bengi. Kuwi alse karaoke balik tutup corona. Loh, iya Pak Lek, sing metu bengi iku tutup coronavirus. Corona komunitas Rondo Anyar. Loh,